Bapak-Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ibu. Saking pundi niki? Saking Merau. Ngampel. Merau, ngampel. Gerahipun apa Bu? Anu Pak, niku telinga niku lho Pak, gembrebek. Sampun dangu napa mboten? Nembe kali wulan mbok bilih. Ngunjo obat kimia napa mboten Ibu? Mboten atos, Pak. Mboten atos. Cobi Bu, cobi ngeten. Tangan sing ten kiwa salah ten telinga ngeten. Tangan setunggal ngoten dipun dorong miring. Dorong, terus, terus ngatas boyoke kraos, terus ngatas boyoke kraos. Terus, Mbah, terus, terus. Kirang miring malih, Mbah. Ngatas miring ngeten, ngatas boyoke kraos, Mbah. Ampun, gantosan setunggal iba, ngoten leres, nggih. Ngatas gantosan setunggal ipun. Ngapunten, ketika ngoten niko sakit na boten sirahipun? Boten. Boten, baik. Mangke ngeten, Mbah. Sampun, tersadar bien, nggih. Damelaken jus kacang panjang, seledri, blembeng, timun. Niku rutin, lajeng nomor kalih. Sering-sering konsumsi kacang tolo, Mbah. Sering nih Pak, sering. Nggih, kacang dulu kerjane sarape sae. Terus mangke tengajeng jenengan nyuwun terapi kagem telinga. Nyuwun terapi kagem telinga, ngoten nggih, tengajeng nggih. Niki mboten sakit, Mbah, niki normal kataipun. Mboten masalah, niki wajar. Kadang medal amat iki faktor usia. Medal toyo. Terus budi? Medal toyo. Medal toyo. Toyo bening napa kuning? Bening, Pak. Baik, mboten masalah. Niku amargi biasane karena masalahipun kelelahan napa sakit ugi karena kolesterol tinggi, Mbah. Nggih. Tangane mboten sakit, sukune mboten sakit? Mboten. Baik. Niki sehat mboten apa-apa. Napa malih, Mbah? Niko. Kadang-kadang kram, Pak, kentol. Wah, baik. Niki sing dados masalah itu mriku. Ngeten. Mbah, ngapunten nggih. Pipise panas apa mboten? Mboten. Pipise mboten panas nggih. Mboten. Mboten sering, mboten keruh, mboten berbusa kathah ngoten. Mboten. Mboten, Pak. Halo. Mboten nggih. Baik. Make ngeten. Menawi kram niku biasanya amargi pengaruh ginjel radi masalah. Telinga niki biasanya menawi wonten masalah dateng ginjel, ciri utama sering kram, mangke telinga niki biasanya radi masalah. Nyuwun tulung. Jenengan kadang kala damelaken rebusan seledri, kenikir kalih kunir putih. Nggih. Niku Mbah nggih. Menawi jenengan kerso produk kula saged ngunjuk BSM 7. Sedinten sak sendok kemawon. Nggih, sampun Pak, mendinten. Nggih, niku mawon sakjane obate namung setunggal niku tok, Mbah. Napa malih? Telapak kaki gringgingen. Nggih, pasti nggih. Lah, make nyuwun terapi saged langsung normal, Mbah. Eco niku make. Amin. Lajeng lututnya kadang-kadang kemeng, Pak. Lututnya kemeng. Baik, nggih. Sampun niku penyakit sepuh. Nggih. Napa wale? Menika anu Bu Ratman. Nggih. Menika kagungan putra. Nggih. Nembe operasi mio. Nggih. Lajeng nyuwun pirsa menika kedah ngunjuk obat napa? Baik. Menawi bibar operasi mio, menawi kerso saged konsumsi BSM 6. Menawi kerso nggih, kesane saged saras. Menawi piyambake keberatan BSM 6 saged BSM 11. Dipunujuk tigang tetes kaping 3. BSM 6. Terus dahat 6, nopo BSM 11. Nopo atau nggih, Mbah nggih. Tapi menawi saged kali damelaken rebusane. Rutin seledri kalih kenikir. Nggih. Mboten nggih. Napa malih? Lajeng menika adik. Monggo.
Adik menika keluhanipun telapak kaki kebas. Nggih. Terus kedua kentol bagian belakang anu. Untuk jalan kaku. Baik, nggih. Napa malih? Kaku dan sakit. Terus sudah minum BSM 8, 5 dan terapi. Nggih. Lajeng obatnya apa? Larangan baik. Apa yang tidak boleh dimakan? Baik, ngeten. Menawi kaki kebas terus otot kaku, niku berarti masalah utamane ndugi dengkul tengandhap. Niki mboten amargi napa, biasanya dipengaruhi saking gula saged, kolesterol saged. Tatos nyun tulung, mangke nyun terapi sing kados tenggene beserbal, tatos terapi kagem stretching, kita melakukan pelemasan. Menawi produk untuk kulo, menawi kasus kados ngeten, ketai pun BSM 5. Tatos diujuk tigang tetes kaping 3. Terus dah melancarkan peredaran darah pun, saged konsumsi seledri kalih kenikir mbah. Dan pantangan pun, setunggal gorengan kali asin dipun kurangi. Nggih. Apa malih kinten kita? Sampun Pak, matur sembah nuwun. Nggih, mbah nyuwun terapi nggih, jeneng kagem telinga. Kagem kalih suku ngoten nggih, ditarik ngoten nggih. Nggih. Matur sembah nuwun, salam. Matur nuwun mbah, mugi-mugi sehat.